Cucing asmo ora kemas parti kucing CB alias cangkem boyo satoto hangrit perwadyo widodari jurbekso kakanti mijil saking sasorapati busono manjing ing sasono panggung paharjan pambekso nulyo kawuryan tanggaping sasmito kadang budi laras ki nelak lampahiro lir kadyo gondo mastuti odo-odo bu dalan kambu Katang Putih Laras LGS Audison Telasan Duta HD Mondo Antara Kinasri. Madu kendis kang hangre rangu lir madu kendis kang hangre rangu hanelai prabaniyo kumlewangi sang bagas koro ing wansi rati dalu bedeko kang tinar buko korining swasono Mijilipun risang subuh manggulu hanganti perwadyo larasati jurbekso pahargat ing dalu mriku mapan ing ismu prirenggo kalipun ibu Suparti ing laladan pakis galih jambangan semboto pangrasuk busono pindu Widodari ingkang arasa turun ing ngarcapada miwah kadherekan swanipun sang subuh manggulu ingkang arasa anggrek perwadyo jurbeksa larasati manjing ing sasana panggung pahargyan pabeksa mangkono satata lampah ira sang subuh manggono sinten to ingkang kepareng hanung rido pirangka pangrasan pelampah subuh ategesae manggala pangarsa sang subuh manggala kondang ing asmara Kotmas Pardi kucing CB satata hanganti perwadya juru beksa larasati catur manunggal mangkono genlek lampahi rasa gamelan kronto kinarap adada budalan kambo enjing bidal gumuruh saking nagri Ngastina gong ingkang palaka swaha bro busanane ira Lersurnya wadaliro saking colonidi arasa madang ing jagat duk mungup ngup haning
sak pucak pucing wukir marbabak bang sumirat kena soroting Surya Megolan gunung gunung kapiarsa swaranipun ler ombake samudra ra Pastakan mulu. Ah. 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 Ah.
Satu. Kucing kilemu kayak cipluk lho. Awake kayak kayak cipluk muning mah. Lho persis ya. Persis ya cipluk ing mah. Heeh. Wis ora slewah. Kok mama bayangno ya, kowe cipluk ora ngono. Heh? Nyekek tok lho. Lho wedok ki. Iya, nek awakmu kan gering kok. Ora tau nyekek lah. Enak. Muni mboyo tawa-tawa eri kae berak. Ben duwe vitamin lho awake. Ngono kaya iso-isone metil ya. Gak ngatasi ngece. Lah. Lah. Wis. Dah. Ini lho mancik ini kena atasan wae kejelokan kucing malah ya sumusul wonten Mbak Jum Miati Cipluk Sumiati Cipluk aip ngunuhi ngombe pil sik go. Lah iya. Ben kuat. Lah. Sirahe nyundul gunung. Lah, biasane iki ngombe pil. Lah, manut go Jum. Auk. Dah. Angel men to Jum. Ayo. Aja nabrak-nabrak. Ora cipluk rumah saku. Sing menak yo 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 ti. Yo yo ti. Wala titi. Wis gak ngombe sik. Air-air ngono. Ya, tempal wong. Ya. Iki Lilik iki, bocah si Lilik iki. Dah. Gayamu lho. Penake dadi kucing tenan. Lho so kowe dembek. Lho kowe iki yo kucing ngono kok. Ning aku ora wedhus kok, Mas. Heh. Lho iki malah bae wedhus ora. Ora iso, ora tau dembek ngono kuwi ya. Kuwi sesama setan ndak boleh mengganggu lho. Ya. Heh. Setan ireng. Lho kowe iki yo padha setane ngono kok. Yo iso mentil barang kok. Nah, jadi untuk menutupi gunungnya, Mas. Nah, manut Doli. Bocah iki kok. Cing, malam ini ditonton tamu dari Jawa Barat. Dari Bogor. Tidak boleh jorok. Tidak boleh jorok. Ayak naon, Teh? Nah, dimek-mek bledek dewe turuke pentut jarane abu. Waduh ini tengok tunggale. Iya. Cih tunggale oke. Okay. Biasanya gelasnya timplok. Jajal gelasnya timplok, sedeng ora. Jajal enggak maksudnya tuh gelasnya tuh loh, Mas. Coba di gelasnya coba dilek. Le, he, alah, lele,
timpal bojomu lele. Gusti Allah, ojo biak ngisor. Bocah iki. Lah sing mbok apane mbok rogo apane? Oh. Op. Dah. Aduh. Surmuk ngene iki. Wis. La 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 la. Op. Ya. Mas. Pediting lampah wonten Mbak Retno, bocah cilik menik-menik lho. Ki gawane duta ra sambo ganggu. Gawane duta. Wong lanang kok lele ra wani timpal bojomu. Lah. Piye? Piro Mas? Kuwi nek eri ngatasi Mas. Dosa cilik kok. Lah. Endi bokonge ngono? Lah. Bocah iki. Manut, manut Barno. Nah. Heh. Lah, angel men bocah iki. Eh, lah. Ono-ono ae. Auk. Hah, enteng iki. Eh. Bocah cilik kok mbok blak-blekno iki lho. Eh. Haus, minum-minum air. Lah kuwi lho. Eh. Arep mbok palik neh to. Jujune iki lho. Kuwi umpama kucing lho ya lep ngono ya. Lu cangkeme ombo kok Mas. Lah yo jenenge CB iki yo apa? Ngono. Iki lho. Piro? 70 sak klosone. Mundak 5000 Mas karo tisu Mas. Kilo iki lho. Ganjel toh Mas. Ya ganjel loh Mas. En apane nek ganjel iki ya? Heh. Gilani. Kok diblak-blekno iki lho. Duh. Duh sikilku cepet ta Mas. Yuk ngono wile lanangan ki. Alah mau lanangan nek.
sembotol ulus Rarjo kali sing rubito risang subo manggolo cucing asmo rokmas parti kucing grandong alias sepi hakan rijur berksu lalasati dungi mbak Yu Sri Mulyani mbak Lili mbak Retno telasan mbak Jumiati.